Gelayong-layong hatiku kaya tresnamu kanthi pilu tak angen-angen tumemen saya angles kekas tanasa jenjang kabiratu durung ketemu nganti renung setiamu tak bagyo nenggo kluwung wayang dalu sedina wis tak tenggo seminggu kon nunggu sesasi enteni angger balik ngugemi janji kang semu rusak awakku kanthi kemung welingku mring sliramu dungo ayo aku nunggu sugeng dumateng kang samya dateng amir sakti watan kula wujud jamang malang-malang ampun ngantos samya cingleng mangke mundang bisa seneng milanipun dumateng kang samya mirsa sami ngolo-ngolo mring kawula nadyan rupa kula ala nanging tasih kancanira nadyan ala rupa kula amedeni nanging tasih golongane sayakti sawet sami ngelambai kesenian warni-warni sambut cekap kang dados satur kawula mugi samya sekecana lenggahira pamirsa yen wonten lepat kawula nyuwun kunge
janur kuning lengkong-lengkong sapa wonge sing nandang rasa tresno rena wengi nanging aku ra bisa nuweni godhong kates dadi jambi setetes tresno kanggo tombo ati pamujiku wong ayu muga sliramu ora bakal lali nadyan sewindu tresnamu bakal tak tunggu tresno iki ora mendung saya suwe saya tambah nyekso waton kowe ra bandingke nadyan aku wong ora duwe yen sinawang ana netro sapa wonge sing ora nandang tresno janur kuning lengkong-lengkong sapa wonge sing ora nandang rasa tresno rena wengi nanging aku ra bisa nuweni godhong kates dadi jambi setetes tresno kanggo tombo ati senenge kanca tani nyawang tandurane nyambut gawe awas saya seneng atine katon subur kabeh tuwuh kang sarone nandur so panyuwunku dinepeno saking sampe kala siye Gusti mugi-mugi lestari witoto sayur rukun
padha olahraga supaya badane rasa sinaming rasa erang-erang kawula ingkang miturut agama. Ayo bro kaum muslimin muslimat serta pemuda fatayan padha giatna anggonmu menghormat marang ya sing Nabi Muhammad.